samarepa muring sukma sinu maya wina ya singgah kala singgah tanesu minggah durga kala Gujleng iblis laknat. Sugih kendel kondoani kowe Gus. Ya gene kowe kok meksu jiwa manting raga. Ayo.
Jugaro kowe bakal tak kemah dadi tadah oleh mangsaku. Waduh. Ayo. Kowe arep semedi sedina ping pira wae. Kowe tetep tak ganggu. Cilu. Bah. Kowe ora gelem guyu. Cilu. Bah. Waduh. Matane mesti waduh. Aduh. Weh. Lah kowe kok wani-wanine ngobong menyang ya. Weh, kurang ajar kowe. Njaluk duya iki. Ayo. Waduh, cilaka. Aduh. Lah kok bareng kowe. Ora gelem gentenan. Kudu nek siji-siji aku dhisik. Aku kesusu njaluk tulung. Mulane aku ndisiki. Wah. Ora ajar. Kowe nek njaluk tulung engko aku dhisik iki. Musuhe kudune aku dhisik kowe mburi. Kowe engko tak tulungi aku engko. Ngono ya. Aku tak mengguri aku. Tulung. Wah. Kacau iki kacau. Kowe kok wani-wani ning ganggu papan dunungku iki lho. Rasane awakku adem panas. Meriang. Iki mesti gara-gara kowe iki. Cilaka iki kowe. Kowe wis ganggu papan dunungku. Musuhmu dudu sapa-sapa iki lho. Tampane godho sing samene gedene kowe. Ayo. Ya. Loh. Ora ndandeh. Anjen urung tak hitungi arek. 1 2 Waduh. Undang lo kang aku.
karo Jim iki wah ngetokno kejadukanmu kowe. Iki lho. Kangane adepi adine lah iki apa? Hus. Kowe kena sumbar. Digodo karo adikku sing sakmono gedene kowe ora apa-apa. Neng musuhmu dudu sapa-sapa iki lho. Kangane sing maju. Tampan ana botel iki kaya tembus iki. Tembus, Gus. Yot. Pisan Gus, yot. Waduh. Panas. Panas aku kalah.